kurang ajar kowe ya. Komedi kucing Jawa, kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Piye? Kowe sida marani painem ning omahe apa ora? Ora ah, wedi aku. Lah sing diwedeni apane to? Memange rupane painem ki kaya gendruwo apa piye? Oh, kaya gendruwo gundulmu. Mbok pikir painem ki turunan Memedi. Lah iya to, padha karo kowe. Mulane kowe wani naksir painem to? Mergo padha-padha kaya gendruwo. Ayo ngaku, ya apa ora? Oh, kurang ajar kowe ya. Painem ki ayu ya, kaya Shizuka kancane Doraemon. Kowe ngerti kartun Doraemon apa ora? Oh, iya, ngerti aku. Berarti maksudmu painem ki rupane putih mulus ya? Nah, bener kuwi. Wis ngono awake apik sisan. Langsing, lurus, gepeng kaya gambar dua dimensi. Terus nek listrike mati, aja-aja painem iso melu mati ya? Maksudku iso ilang rupane. Kaya Memedi. Oh, pantes kowe wedi. Enak ae kowe kok malah ngenyek painem to. Lah, berarti kenapa kowe wedi marani painem ning omahe? Yo, jelas wedi. Nek aku diusir painem. Lah, tapi kan kowe wis pengalaman toh. Pengalaman apane? Lah, wong awet biyen nganti saiki angger aku marani wedokan ning omahe mesti wedokane ora gelem nemoni aku kok. Malah aku langsung diusir. Dikira pengamen. Ora yo dikira wong arep ngemis. Kan nek ngono kuwi berarti aku durung duwe pengalaman toh. Lah, yo justru kuwi pengalamane. Berarti pengalamanmu ki dadi pengamen karo pengemis. Ngerti apa ora? Oh, lah gundulmu. Kena saben dina aku kerja lho ya. Ngrewangi emakku ngoyak-oyak pitike tanggoku. Mulane ora mungkin aku duwe pengalaman ngamen karo ngemis. Lah nek pengalaman nyolong titik malah mungkin. Aku langsung konangan. Oh, iya toh. Berarti nek ngono pengalamanmu sing paling tenanan ki malah diusir wedokan ya. Oh, kurang ajar ya. Arep mau kok ini aku. Arep mungkin ya. Kalau tak aku tak cukup sih. Aduh. Rasakno kowe. Kapokmu kapan? Aduh. Ayo bedek, painem karo Shizuka ki padha apane jal? Lah genah padha ayune lho ya. Ah ora wae. Lah kok ngono? Berarti sing bener padha apane lho? Ya padha-padha ndelike nek mbok parani. Lah kok iso Shizuka ning jero TV mlayu ndelik? Carane piye? Mosok Shizuka nek arep ndelik ki kudu mlayu sak TV-TV-ne apa piye? Lah ya ora. Tapi pas kowe nonton kartun Doraemon ning omahku kae, pas jatahe Shizuka arep metu nyatane wis keweden dhisik ki. Nanti mati TV-ne. Ya mesti wae TV-mu mati. Lah wong token listrikmu ngepasi entek ngono kok. Aja-aja sengaja ora mbok iseni apa piye? Mergo aku arep teko. Waduh, Blai, kowe kok iso ngerti to? Aja-aja kowe bar ngehack isi utekku apa piye? Ayo ngaku. Iya apa ora? Ora ki. Oh, kurang ajar kowe ya. Aduh, gelem ngaku. Aduh, kok malah aku to sing dijotosi. Wah, apes tenan ki aku.